Banggalan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Banggalan Prasangka bab 16. Amerga ora ana sing ngalangi rencana para bocah enom kanggo dolan menyang omahe bibine lan kabeh keraguan Pak Collins babagan ninggal Pak lan Bu Bennet sakjroné sewengi bisa diatasi. Mula kreta nggawa Pak Collins lan 5 sepupune menyang Meryton ing wektu sing pas. Lan para bocah wadon langsung bungah nalika mlebu ruang tamu amarga krungu yen Pak Wickham wis nampa undangan Pak Lie lan saiki wis ana ing omah. Sakwise kabar kuwi disampaiake lan kabeh wis lungguh, Pak Collins duweni waktu kanggo ndeleng-ndeleng lan muji. Pak Collins kagum banget karo ukuran lan perabotan ruangan, nganti kandha yen meh wae Pak Collins rumangsa kaya ana ing ruang sarapan musim panas ing Rosings. Perbandingan sing wiwitane ora nggawe seneng. Nanging nalika Bu Phillips ngerti saka Pak Collins apa kuwi Rosings lan sapa sing duweni, lan nalika ngrungokake gambaran salah siji ruang tamune Lady Catherine, lan ngerti yen mung perapiane wae regane nganti 800 pon, Bu Phillips langsung ngrasakake pujian kuwi lan meh ora bakal nesu yen omahe dibandingake karo kamar pembantu sekalipun. Nalika nrangake kemewahan Lady Catherine lan omahe, kanthi sesekali nyelipake pujian marang omahe dhewe sing sederhana lan perbaikan sing lagi ditindakake, Pak Collins seneng banget ngobrol nganti para priya teka gabung. Pak Collins nemokake yen Bu Phillips dadi pamirsa sing perhatian banget, sing rasa kagume marang Pak Collins saya tambah karo apa sing dirungokake lan wis ngrancang kanggo nyritakake kabeh marang tangga-tanggane. Dene para bocah wadon sing ora bisa ngrungokake sepupune lan ora nduweni kegiatan liya kejaba ngarep-ngarep ana alat musik lan ndeleng hiasan porselen sing biasa wae ing dhuwur perapian, wektu nunggu krasa suwe banget. Nanging pungkasane wektu kuwi rampung, para priya teka lan nalika Pak Wickham mlebu ruangan, Elizabeth rumangsa yen dheweke ora nate ndeleng utawa mikir babagan Pak Wickham kanthi rasa kagum sing ora wajar. Para priya saka Shire umume pancen pantes lan sopan, lan sing paling apik ana ing rombongan kuwi. Nanging Pak Wickham katon luwih unggul tinimbang kabeh saka penampilan, pasuryan, sikap, lan cara mlaku. Kaya bedane dheweke karo Pak Phillips sing pipine amba, rada kaku, lan mambu anggur sing mlebu sakwise Pak Wickham. Pak Wickham dadi wong sing paling menarik perhatian kabeh wanita, lan Elizabeth dadi wanita sing paling beruntung amarga Pak Wickham pungkasane lungguh ing jejere. Cara Pak Wickham langsung miwiti obrolan kanthi nyenengake, sanadyan mung babagan wengi sing udan lan kemungkinan musim udan, gawe Elizabeth rumangsa yen topik sing paling umum lan mboseni sekalipun bisa dadi menarik yen diomongake dening wong sing pinter. Kanthi ana pesaing kaya Pak Wickham lan para perwira, Pak Collins dadi kaya ora katon. Kanggo para bocah wadon, Pak Collins memang pancen ora dianggep. Nanging, Pak Collins isih nduweni pamirsa sing sabar ing Bu Phillips, lan amarga perhatian Bu Phillips, Pak Collins terus dilayani kopi lan roti kanthi mlimpah. Nalika merja kartu wis disiapake, Pak Collins nduweni kesempatan kanggo mbales kebecikan Bu Phillips kanthi lungguh main wis. Aku durung pati ngerti dolanan iki, ujare Pak Collins. Nanging aku seneng yen bisa sinau amarga ing kahanan uripku, Bu Phillips matur nuwun banget marang kesediaane, nanging ora sabar ngrungokake alesane nganti rampung. Pak Wickham ora melu main wis, lan kanthi seneng Pak Wickham ditampa ing meja liyane, lungguh ing antarane Elizabeth lan Lydia. Wiwitane kaya ana resiko yen Lydia bakal nguasani kabeh perhatian, amarga Lydia pancen seneng banget ngomong. Nanging amarga Lydia uga seneng banget karo dolanan tiket lotre, ora suwe Lydia dadi luwih fokus karo dolanan, taruhan lan sorak-sorak nganti ora nggatekake wong liya. Mula kanthi nggatekake aturan dolanan, Pak Wickham duweni wektu kanggo ngobrol karo Elizabeth. Lan Elizabeth uga seneng ngrungokake, sanadyan sing paling dikarepake Elizabeth ora bisa diarepake bakal diceritakake, yaiku riwayat hubungane Pak Wickham karo Pak Darcy. Elizabeth ora wani nyebut jeneng priya kuwi, nanging rasa penasaran Elizabeth tanpa diduga malah kebantu amarga Pak Wickham dhewe sing miwiti topik kasebut.
Pak Wigam takon sepiro adoh Netherfield saka Meriton, lan sakwise nampa jawaban, Pak Wigam takon meneh kanthi rada ragu sepiro suwene Pak Darcy manggon ing kono. Kira-kira sewulan, ujare Elizabeth. Banjur ora pengen topik kuwi rampung, Elizabeth nambah, aku krungu dheweke duweni tanah sing gedhe banget ing Derbyshire. Iya, wangsulane Wickham. Tanahe pancen luar biasa. Pendapatane nganti 10.000 saben taun. Panjenengan ora bisa nemokake wong sing luwih pantes menehi informasi babagan kuwi tinimbang aku, amarga aku wis ana hubungan khusus karo keluargane wiwit cilik. Elizabeth ora iso nyegah kaget. Panjenengan mesti kaget, Mbak Yu Bennet, krungu pernyataan kaya ngono. Luwih-luwih sakwise ndeleng cara pertemuan kita wingi sing adem banget. Apa panjenengan wis akrab karo Pak Darcy? Sakedare wae sing tak karepake, ujare Elizabeth kanthi semangat. Aku wis 4 dina manggon ing omah sing padha karo dheweke, lan aku nganggep Pak Darcy wong sing ora nyenengake. Aku ora duwe hak menehi penilaian, ujare Wickham. Apa Pak Darcy nyenengake utawa ora? Aku ora pantes netepake kuwi. Aku wis suwe banget kenal dheweke nganti ora bisa adil. Aku ora bisa netral, nanging aku yakin pendapat panjenengan bakal nggawe wong liya kaget. Lan mbok menawa panjenengan ora bakal ngucapake kanthi setegas kuwi ing papan liya. Ing kene panjenengan ana ing tengah keluarga dhewe. Tenan, aku ora ngomong luwih akeh ing kene tinimbang sing bakal tak ucapake ing omah sapa wae ing sekitar kene kejaba ing Netherfield. Pak Darcy pancen ora disenengi ing Hertfordshire. Kabeh wong ora seneng karo kesombongane. Panjenengan ora bakal nemokake wong sing ngomong apik babagan dheweke. Aku ora bisa pura-pura sedih, ujare Wickham sakwise mandeg sedelo. Yen Pak Darcy utawa wong liya ora dinilai luwih saka sing pantes. Nanging kanggo dheweke, aku yakin kowe ora kerep kelakon. Donya iki kabutuhan dening bondo lan pangkate utawa wedi karo sikape sing angkuh lan mengesankan nganti mung ndeleng Pak Darcy kaya sing dikarepake. Aku dhewe sanadyan mung setitik kenal nganggep Pak Darcy wong sing watake ala. Wickham mung gedhek. Aku penasaran, ujare Wickham nalika entuk kesempatan maneh kanggo ngomong. Apa Pak Darcy bakal suwe ing kene? Aku ora ngerti, nanging nalika aku ana ing Netherfield, aku ora krungu yen Pak Darcy arep lunga. Aku ngarep kehadirannya ora bakal ngganggu rencana panjenengan ing Shire. Oh ora, aku ora bakal mundur mung amarga Pak Darcy. Yen Pak Darcy pengen ngindari aku, dheweke sing kudu lunga. Hubungan kita ora apik, lan ketemu dheweke tansah gawe aku ora kepenak. Nanging aku ora duwe alasan kanggo nyingkiri dheweke kejaba sing bisa tak umumake marang kabeh wong. Rasa yen aku wis diperlakukan ora adil banget, lan penyesalan sing jero amarga Pak Darcy dadi kaya saiki. Bapake Mbak Yu Bennet, almarhum Pak Darcy, iku salah siji wong sing paling becik sing tau urip, lan kanca sing paling setya sing tau tak duwe. Lan aku ora bisa ana ing papan sing padha karo putrane tanpa ngrasakake lara sing jero nang ati amarga kenangan-kenangan sing nyentuh. Tumindake marang aku pancen ora pantes, nanging aku yakin aku bisa ngapura apa wae marang Pak Darcy, kejaba amarga dheweke wis ngrusak pangarep-arepku lan ngregeti jenenge bapake dhewe. Elizabeth saya tertarik karo cerita iki lan ngrungokake kanthi tenanan. Nanging amarga topik iki cukup alus, Elizabeth ora wani takon luwih jero. Pak Wickham banjur ngalih ngomong bab sing luwih umum. Meriton, lingkungan sekitar, lan pergaulan. Lan katon seneng banget karo apa sing wis dideleng, lan utamane ngomong babagan masyarakat kanthi pujian alus sing cetha. Harapan kanggo nduweni pergaulan sing tetep lan apik, tambah Pak Wickham. Iku alasan utama aku mlebu ing Shire. Aku ngerti yen iki resimen sing terhormat lan nyenengake. Lan kancaku Denny uga nggawe aku luwih yakin kanthi critane babagan panggonan saiki lan perhatian gedhe sing ditampa saka warga Meriton. Aku ngakoni pergaulan iku penting kanggo aku. Aku wong sing wis ngalami kecewaan lan batinku ora kuat yen kudu dhewekan. Aku butuh kesibukan lan pergaulan.
Urip militer dudu sing direncanakake kanggo aku, nanging kahanan gawe iki dadi pilihan sing paling cocok. Sejatine aku kudu dadi pendeta, aku dididik kanggo kuwi. Lan saiki mestine aku wis duwe jabatan sing apik banget, yen ora amarga wong sing lagi kita ngomongake mau. Kita lair ing paroki sing padha, ing wilayah taman sing padha. Sebagian gedhe masa enomku dilakoni bareng karo Pak Darsi, manggon ing omah sing padha, duweni hiburan sing padha, lan dadi perhatian saka wong tua sing padha. Bapakku wiwit urip minangka profesi sing saiki ditindakake dening Pak Panjenengan Pak Philips. Kanthi apik banget. Nanging bapakku ninggal kabeh kuwi kanggo ngabdi marang almarhum Pak Darsi lan ngatur kabeh urusan tanah Pamberli. Bapakku dihargai banget dening almarhum Pak Darsi, dadi kanca sing paling cedhak lan dipercaya. Almarhum Pak Darsi kerep ngakoni yen dheweke nduweni utang budi gedhe marang bapakku amarga pengawasane. Lan nalika sadurunge bapakku seda, almarhum Pak Darsi janji kanthi sukarela bakal nyediakake masa depanku. Aku yakin dheweke nganggep kuwi minangka utang besar rasa matur nuwun marang bapakku uga rasa tresna marang aku. "Sepiro anae?" bengok Elizabeth. "Sepiro elek tumindake Pak Darsi. Aku heran, kenapa kesombongane ora nggawe dheweke dadi adil marang panjenengan. Yen ora amarga alasan liyane, paling ora supaya dheweke ora dadi wong sing ora jujur. Amarga iki pancen ora jujur. Iki pancen nggumungake," wangsule Wickham. Amarga meh kabeh tumindake Pak Darsi bisa dilacak saka kesombongan, lan kesombongan kuwi kerep dadi kanca sing paling apik kanggo dheweke. Kesombongan kuwi nyambungake Pak Darsi kanggo kebecikan luwih cedhak tinimbang perasaan liyane. Nanging ora ana wong sing tansah konsisten, lan ing tumindake marang aku ana dorongan liya sing luwih kuat tinimbang kesombongan. Apa kesombongan sing kaya ngono bisa tau nggawa manfaat kanggo Pak Darsi? Iya, kesombongan kuwi kerep nggawe Pak Darsi dadi loman lan dermawan, menehi dhuwit kanthi bebas, nampani tamu kanthi apik, nulungi wong-wong sing nyewa tanahe, lan mbantu wong miskin. Kesombongan keluarga lan rasa bangga marang bapake, amarga Pak Darsi bangga banget marang asal-usule, iku sing nyebabake. Supaya ora ngregeti jenenge keluarga, ora mudhun saka sifat-sifat sing dikagumi, utawa ora kelangan pengaruh saka omah Pemberli, iku dadi dorongan sing kuat. Pak Darsi uga nduweni rasa bangga minangka sedulur, sing dicampur karo rasa sayang, gawe dheweke dadi penjaga sing becik lan perhatian marang adine. Lan panjenengan bakal kerep krungu wong muji Pak Darsi minangka sedulur sing paling apik lan paling perhatian. Kepiye watake Mbak Yudarsi? Pak Wickham geleng sirah. Aku pengen bisa ngomong yen Mbak Yudarsi becik. Aku ora seneng ngomong ala babagan wong Darsi. Nanging Mbak Yudarsi mirip banget karo kakange. Bangga banget. Nalika cilik, dheweke tresno lan nyenengake lan seneng banget karo aku. Lan aku wis ngentekake wektu akeh kanggo nglipur dheweke. Nanging saiki Mbak Yudarsi ora ana apa-apane kanggo aku. Dheweke ayu, umure kira-kira 15 utawa 16 taun, lan aku krungu dheweke nduweni akeh ketrampilan. Wiwit bapake seda, Mbak Yudarsi manggon ing London karo sawijining wanita sing ngawasi pendidikane. Sakwise sawetara waktu lan usaha ngganti topik, Elizabeth ora bisa nahan maneh kanggo bali menyang topik sadurunge lan kandha. Aku heran banget karo keakrabane Pak Darsi karo Pak Bingley. Kepiye bisa Pak Bingley, sing katon becik banget watake lan pancen nyenengake, bisa dadi kanca karo wong kaya ngono? Kepiye dheweke bisa cocok? Apa panjenengan kenal Pak Bingley? Ora babar pisan. Pak Bingley wong sing alus, becik lan nyenengake. Dheweke mesti ora ngerti sejatine Pak Darsi. Mbok menawa ora, nanging Pak Darsi bisa dadi nyenengake yen dheweke gelem. Pak Darsi ora kekurangan kepinteran. Dheweke bisa dadi kanca obrolan sing apik yen nganggep perlu. Ing antarane wong-wong sing sederajat karo dheweke, Pak Darsi beda banget karo sikape marang wong sing luwih sederhana. Kesombongane ora nate ilang, nanging marang wong sugih, Pak Darsi luwih loman, adil, jujur, rasional, terhormat, lan mbok menawa nyenengake. Mesti wae amarga pengaruh bondo lan penampilan. Ora suwe dolanan wis rampung, lan para pemain padha nglumpuk ing meja liyane.
Pak Collins lungguh ing antarane sepupu Elizabeth lan Bu Phillips. Pitakon umum babagan asli dolanane langsung diajakake dening Bu Phillips. Asile ora apik, Pak Collins kalah kabeh. Nanging nalika Bu Phillips nuduhake rasa prihatin, Pak Collins kanthi serius jamin yen kuwi ora penting babar pisan, yen dhuwit kuwi mung sepele lan njaluk supaya Bu Phillips ora kuwatir. Aku ngerti banget, Bu, ujare Pak Collins, yen wong sing lungguh ing meja kertu kudu siap nampa nasibe. Lan untunge aku ora ana ing kahanan sing gawe 5 shilling dadi perkara penting. Mesti ana akeh wong sing ora bisa ngomong kaya ngono. Nanging matur nuwun marang Lady Catherine de Bourgh, aku wis adoh saka kebutuhan kanggo mikir perkawara cilik kaya kuwi. Perhatian Pak Wickham banjur kesedot, lan sakwise ndeleng Pak Collins sawetara wektu, Pak Wickham takon marang Elizabeth kanthi swara alon, apa keluargane kenal banget karo keluarga de Bourgh. Lady Catherine de Bourgh, wangsulane Elizabeth, anyar-anyar iki menehi Pak Collins jabatan. Aku ora ngerti kepiye Pak Collins bisa dikenal Lady Catherine, nanging mesti durung suwe. Panjenengan mesti ngerti yen Lady Catherine de Bourgh lan Lady Anne Darcy kuwi sedulur. Mula Lady Catherine dadi bibine Pak Darcy sing saiki. Ora, aku ora ngerti bab kuwi. Aku malah ora ngerti apa-apa babagan hubungan Lady Catherine. Aku malah krungu jenengan nganti dina wengi. Putrine, Mbak Yu de Bourgh, bakal nduweni bondo gede banget. Lan wong-wong percaya yen Mbak Yu de Bourgh bakal nikah karo sepupune supaya loro warisan kuwi dadi siji. Informasi iki nggawe Elizabeth mesem, amarga Elizabeth kelingan Mbak Yu Bingley. Kabeh perhatian lan usahane mesti sia-sia yen Pak Darcy wis ditemtokake kanggo wong liya. Pak Collins, ujare Elizabeth, ngomong apik banget babagan Lady Catherine lan putrine. Nanging saka sawetara crita sing dikandhakake, aku curiga yen rasa matur nuwune nggawe Pak Collins ora objektif. Lan sanajan Lady Catherine dadi perlindungane, kayane dheweke wanita sing sombong lan percaya diri banget. Aku yakin pancen kaya ngono, wangsulane Wickham. Aku wis suwe ora ketemu Lady Catherine, nanging aku isih kelingan yen aku ora nate seneng marang dheweke, lan sikape kaku lan sombong. Lady Catherine dianggep pinter banget, nanging aku kira kepinterane kuwi sebagian saka pangkat lan bondo. Sebagian saka cara ngomonge sing tegas, lan liyane saka kesombongan keponakane sing pengin kabeh sing ana hubungane karo dheweke katon unggul. Elizabeth setuju karo penjelasan kuwi, lan Elizabeth terus ngobrol kanthi seneng karo Pak Wickham nganti wektu nedha bengi rampung, lan para wanita liyane uga entuk perhatian saka Pak Wickham. Ing swasana rame, ora ana obrolan sing jelas, nanging sikape Pak Wickham gawe dheweke disenengi kabeh wong. Apa wae sing diucapake Pak Wickham mesti apik, lan apa wae sing ditindakake Pak Wickham mesti anggun. Elizabeth bali kanthi pikiran sing kebak karo Pak Wickham. Sakjroné perjalanan bali, Elizabeth ora mikir apa-apa kejaba Pak Wickham lan kabeh critane. Nanging ora ana wektu kanggo nyebut jenenge, amarga Lydia lan Pak Collins ora nate meneng. Lydia terus ngomong babagan tiket lotre, babagan sing kalah lan sapa sing menang. Lan Pak Collins nalika muji kesopanan Pak lan Bu Phillips ngandhakake yen dheweke ora peduli karo kekalahane Inggris, nyebutake kabeh panganan sing disajekake, lan bola-bali kuwatir yen dheweke ngrepoti sepupune, nganti ora rampung kabeh omongane sadurunge kreta tekan omah Longbourn.